Kitty Changi Singapore. Ini sepi ya. Oh, tapi mbak, siapa ya mbak? Di sana ceng. Ini iPod kan? Di. Ini kan aku Singapura kan apa gon apa mbak iki anggrek pusat anggrek ini kan anggrek asli mbak yang sampean ngatek kok tok tok sing kumpulan ben lho sampean sik lap ora apa-apa iso tipi dipoto udu live. Oh anggrek bening mbak. Anggreknya cantik-cantik sekali. Iya. Cili-cili kan nanti mbak kasih tahu. Hah? Iya. Karena nih mbak iso baru anu iso difoto. Ya cili-cilinya lucu ya mbak. So nice. Kita lagi di Changi Airport Singapura ya teman-teman. Sama mbak Siti. Halo. Cuma Mbak Siti di sini jalan-jalan muter. Cuma sedikit ya, kembangnya ya ganti ya. Mbak, tapi ini Mbak bagus banget tuh bunganya. Api Mbak. Nih ada bunga anggrek. Halo. Beautiful. Sampai gak video ah.
Ndi. Ora ketok ngono. Biasane kan ketok dipijit ngene kan nek ora ana iki. Oh. Apa rek sinyale apa? Sinyale pulo. Lha iya. Hapus ya. Iki sampean nek cukup aja sangko kono. Iki piye? Balik nang sik. Ndi kok kirim ning apa? Nang kabar Belanda. Sik, endi Facebook-e sampean? Oh, langsung jupuk ngono ya. Insya Allah langsung dikirim. Udah. Ya jangan ngono. Nah. Langsung hai bo posting lagi. Lah ya. Hilang punya aku. Live sesuk. Rusak e piye anu nyetok nang iki postingan iki piye? Apa yang Anda pikir? Oh, iki lho nang artik iki kok jam. Astaga. Lungguh kene karo kene. Lungguh. Oh, saya nak. Aku nak, Mbak. Orang atek dah. Kak, lungguh. Ngatek neng kono lho. Aku mbiyen dhe kenangan aku engko yo ngatek kono. Oh, saya tak lungguh nek tak ngatek. Oh, wes. Cedek. Gak. Oh, gak. Ampun. Nah, kono. Awas HP-ne nyemplung. Ora apa-apa. Oke. Okay. Sip. Oke. Iki lho bare sing. Heeh. Kono nggone wong mlaku ki lho. Kono mumpung anu nggone wong mlaku kono sepi. Wis ta mlaku wae. Tak put. Wes foto cepret mlaku. Ndang kene jere kono. Kene gak nyetok nomor. Sorry. Ketok. Apik, Mbak. Aja ngono tangane. Nah, HP-ne kena aja ngono lek nyekel HP. Oke, ndang aku genten. Apik, Mbak. Sampeyan pencet sing kamera wae. Ora apa-apa. Sampeyan iki sambil live. Utuh live anu video iku sampeyan pencet iki. Oh, nggih kena. Kena ya ngono. Kena. Sing sampeyan pencet sing kamera ya. Ya, bisa. Ya, yes. Terima kasih. Anggrek ya Allah. Seneng aku. Ini kembang-kembang. Dalam sampean, nggih. Kono. Orang sampean tak foto nang kene. Sampean juga orang mos ora. Nah. Ora enek wong ae lho. Ngene aku ta. Nah. Wis, mau tak uap, diupload kan. Ini gelan aku. Apik mil-mil. Tak macam rene, Mbak. Oh, iya. Api Mbak cedek nih ya Allah. Ya bisa. Enak sorot lampu iki. Mencorong apa piye? Ora kan koyo padang ngono lho.
Esek tak fotone, Mbak. Mending ya. Iya. Tapi Mbak enggak. Lungguh, lungguh ta? Hah? Kok kaya ndek ngono. Ndek. Kamu ketok kan sing tangi ngono, urusan tangi ketok ora. Sampeyan wis foto nang kono? Wis kat ketok. Ta fotone. Nica tak? Ini mbak. Ya, ayo. Ya, selaran. Ini seenak kembangnya mbak. Kayu podo ya. Tapi orang begitu api ya. Mbak, sik di antara iki, Mbak. Di antara iki. Di antara iki ya. Heeh, ya bisa. Apik ah. Ya. Purun. Afi kaya keong ah ho. Kok pintu masuk mangurung kita. Heeh. Pintu masuk. Wes. Nice, mantap. Mm-mm. Kene lho, Mbak. Oh, iya kok kono ya pintu masuk ya. Heeh. Urung kene, urung. Urung apa enggak podo to. Lha iya pintu masuk background-e sing apik kabeh, Mbak. Iya ya wis anggo dadi sampean niru aku. Apik, Mbak. Es. Pik. Kakine kelihatan wis jan cantik. Heh. Engko kenangan mangkane tak jak surprise malah sampean. Loh. Hah? Kok lek diinget nenek kaya kaya burung merak. Kaya burung merak. Iya ta? Heeh. Ganti gaya. Napan koncone gaya tapi aku dhewe ora iso gaya. Wes, pulang. Yo. Oh, minumane ngene iki yo, Mbak. Oh, tapi aku mau nggo ana kopi sadah. Hah? Ndek kopi sampean bayi pan. Lah iya. Lah iya, sirahe yo tok. Senut-senut orang ngopi. Kertu apa? ATM. Kertu ATM. Ora kaya awake dhewe otopas ngono ya. Seni airport. Ayo. Lagi bermalam di Bandara
Singapura. Pertukaran transfer, pertukaran terminal aku pernah ngucung bawah siti aku pernah ngucung neng ujung video aku ora mampir lho ora mampir lho aku no entry oh no entry udah stop no entry ternyata. Oke teman-teman, kita lanjut duduk dulu ngopi ya, bye bye, assalamualaikum.